iki apa to ya ya. Ya ora apa-apa. Lah, tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Blangkone gaenen. Nah. Iya. Kita ning impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Wis ning kene ae. Mbok aku medhoke to, Ken. Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo, kene. Ayo piye? Medun ayo. Ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ngene iki ora saben wong lho. Mama, titip anake sik yo, Mama. Mau gaene topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawani topeng ya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken iki. Nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja dangan. Lah saya randang kepiye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok raine. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Mas aku niken sawang suweneng lho, niken seneng lho. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Antemi kene wae kok. Warga wonten ing Boto. Lho iya no. Tapi ditimbali genduk niken ngangge sepot apa ya niken iki ya. Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan dadi iki joget cara Bali leak. Cara Bali kula. Kowe sing dadi apa Banaspati apa sing leake apa? Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo. Cara Bali. Ini Cakra budaya. Kali ini. Ono sanusi. Oh. La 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 la. Bali, Bali, Bali. Iki niken rawuh sampe aja nyatru, kudu halus karo niken sebab niken kuwi pawakan Putri Kediri. Piyayine halus. Heeh. Putri Kediri iki mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili-kilen ya kowe. Kilen-kilen maksudnya. Kili-kilen. Ayo, nduk niken. Inggih, sugeng dalu, Papa. Pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune, Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos tebu. Bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kualik, truk momot tebu. Aku anggere omongan karo kowe iki semene tak wolak-walik, marane uncek teko. Namine Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki nang kono. Terus kok dipok nang dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Lah iki ora pok-pokan nek unceki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae. Pok-pokane dangkelan iki lho. Anggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke, Papa. Pokoke tasakuran, buka apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Pokoknya dongane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto. Pak Sunardi sehat selalu. Amin. Udene Ude Jaya. Oh iya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin berkembang. Amin. Terus amin. semakin
melimpah rezekinya. rezekinya. Nah, terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu ya ki Mbah Kasih, Nggih. ibuke Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin, amin. Mulih ya kaya Rabbal wingi Uni. Allahumma Amin. ah jan rumasaku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten Bapak? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Bundi. Uncek roh bang, uncek. Uncek. Mboten preso uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Endi? Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Wah, Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. oh ngaten. Oh, Ya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, Kalau ngeblur-ngeblur. kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas koyo Nyawang sinden-sinden jelas. Heeh. Nyawang yogo-yogo jelas. Kalau uncek gitu mana? anu Oh. nyawang bangsa lembut ngono mboten kenal. Oh, mripate rada Ndak, lara. ndak, Lah mbok ya di mana duyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nang ndi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nang ndi ya uncek. Amin ya Allah, Aku amin, malah amin. ngeblur. Amin. Wis muga-muga ngeblur tenan kowe kok. Wong ana ngarepe kok. Tak beleh Mas aku. Niken ini anak modern. Nggih. Sinden milenial. Nah. Dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. Milenial. Dibagekke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibagekke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh, Tahu. jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak, ngono. Blawura dhek ora gampang ngidek kok. Paling ya megur coranune megur nggih Melenyok. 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 Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Oh, Agus sing ngomong iki mau. Nggih, Mas Agus pas nggih nyawang kula. Kowe kok yo gawe mic barang to Gus kowe iki jan Mas aku. Kok iso nang Agus sih lho. Lho. Sing pandangan ini kan ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ngono ya salaman. Ya. Salaman le ben. Salim, Niken. Mbak. Nggih, monggo. Niken. Niken ben ketok Mas salaman. Agus. Salaman. Salim. Ya Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa, Nduk? Kaya enek pager ngono ning kene iki mau. Kuwi Oh, dangkal alah. jati ya, dangkal jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkel ora diobong kono lho. Mas aku. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho niki iki. Ora ketok. Sesuk anu ya lek kowe wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi keluwedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane Cak iki enek cilik-cilik malah suarane wedi. tapi ya ora enek Heeh. wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Ora Anu ketok. nyat. Nggih, saestu. Iki nyat entut tok. Mas aku. Oh, lah iki lho bolane. Wis ket Bola. bola apa to kuwi? Wong bola. Wah direken direken Bola. Rumangsane. direken gateng nek bali barang. Salim sik. Kali Mbek budene ora tau salim. Ya Allah. Bude. Bude iki buru-buru gede tegese bocah longgor ngono Ibu lho. gede. Buru-buru Ayo gede. toh. Buru-buru Sing gede. semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai, dicilikke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok ceper. Terus ngene iki pomo Luwih larang pomo nek. tuku kain ngono wi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Anggonane ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing sawang rumah. Jare ini iki lho, Pak. Oh, jarik to. Kok jenengane ketoke mer iki jolan napa pripun lho? Oh, mas aku modelmu ki nyawange kaya tembus pandang ngono lho, mas aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi iki pinter lho, uncek ki Niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9. Uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu Niken ki piye to Ya kowe iki? iya ra Ya oleh lho Allah. ngono kuwi. Tak anggap pinter kok terok-terok Duit jawabane iki lho. dhewe. 2 tambah 2 berapa? 4.
4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok melu-melu nikan iki to? Melok ora ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah loro piro Niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncet. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ora melok-melok iki Kowe jenenge nyontek. Kok nyontek pecet? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Juga Lah, Ning, beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal kowe takono. 10 tambah loro. Takono ning Niken karo aku. 10 tambah loro. 12. Apa? Pak Gareng. 14 kurangi kalih 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, toh. lanang sing berprinsip ngono. 14 kurangi loro iso Sing penting beda 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane cacite saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean kan rada lumayan Jenius. 1 meter kotor kayak enek. Ha. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Wong wis jenenge wong memory card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP apa piye kaya? Ibarate memory Saiki card. wayahe sampean nyanyi. Nah. Loh. Tapi Sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, gocekno Gus, guling nduk kuwi guling. Guling kuwi engko. Salone guling malah. iki lho. Golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Aku celi, weh. Gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus Ribot ya pengen dirangkul Niken ngono kuwi bejo kowe lho, Cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, ya asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho, Pak. Wetok kabeh. Wetok kabeh. Apa-apa ketok. Wah, yo ndas-ndas kaya akeh bianget lho. Lah penonton kok ya. Rumah saku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, lek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Slamet ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga Nggih. alam wis tuwa ki muga-muga kabeh mangke rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung to sampean. Ya, Bang. Ayo. Mas Agus. Culno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek etok lho sing ambruk. Niken ki modele Weh, kasih ngincim pati kok kowe iki. Nek ngendi papan ora arep ngincim pati kowe. kaya niken awanmu mengke kalih uncek to ayah utawa apa-apa. Walah kon ran kula ideke mengke. Ora usah didek sampean tak mati dhewe, santai ae lho. Jan kaya tumo karek mlites ae. Lah comongi ya. Ya coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus ra iso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, Oh, apa? kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Kuwi saire rong eneng. Kene rong kulino krungu, aku ya kurung kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg kene ya mbok. Harus yakin. Iya yakin. Heeh. Mas jan sujune Arep wudu apa piye, Mas? tak beacok kowe kok masamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kaya wastafel kok Pak. Kancane kok Kaya keran kok Kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus? Iki mancur. Niken kaya ngudang ponakane. Ya ngangge bawa napa cahayu apa tembang kekinian? Nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah. Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. Oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soalnya nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas dhek. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Ini kan siluman to, Pak. Siluman kelelawar dek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sido Mulya.
sih. Ah, sawe lho. Aku ki arep buka catatan. Iki ra Catatan, Mbak. Uncap. Awas, ayo cepetan. Anakku selak. Nangis. Guling kok. Anak-anak opo ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak ya mik. Ya kudang lah paling ora. Kudang terus anake pra ya ngelak. Apa? Eh? Oh alah. Sik. Mas aku kok wong Iki apa to ya? ya ora apa-apa lah. Tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone gaenen. Nah. Iya. Kita ning impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah koclok lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ra roh apik ya iki, apik. Kurang ngisor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas, gocekno. Lek gocekno le. Iku lek Wis golek. ning kene ae. Mbok aku medhoke to kan. Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Ayo. Medun ayo. Ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ngene iki ora saben wong lho. Mama, ditep anake sik yo Mama. Ya, Pak. Heeh, kene. Pak. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Kok Pak. keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger mboten Bu. Aku yo ning geger. Tibake Kaya bayi ae nguyo geger. Lah kok kukur. Ayo. Iki modele piye to, Pak? Aku ora dong aku. Lho iki apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki, kurang. Jenggot. Apa iki? Janggut. Wo janggutmu nang tak geret tak kira lek sampe lulangi. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged-saged. Utawa mok jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niken basa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Hemanipun Pelit. Piye to kok pelit iki piye to? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Kan maju. puisi to. Heeh. Yayi masa kami Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak batin sandal hidun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Punti. Lho kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mekur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki mas aku. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nang nggon toko mong anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu iki toko anak-anak biasane. Enggak nek toko besi. Mosok kuwi nang toko besi enek ya? Enten. Edian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Yo. Siap nggih. Nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawani topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken iki. Nguyah. Nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iki kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Mas Aja aku. dangan. Lah saya randang kepiye?
Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok raine. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Mas aku. Wah niki kan sawang seneng lho, niki kan seneng lho. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Antemi kene wae kok. Kok iso. Wah disawang kok ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asine guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Enggak wae, aja wae. Mas ning kono ae. Ya. Kowe engko lek nakal tak waplok lho, tak kaplok kowe. Tak kaplok Bacok lho, bacok lho. Wes lentik, lentik. Malah bacok. Mas aku. Ya. Tok Ken. Umpama aku yang garwa. Ini aja mok terokne kowe guyune niken mergo nyalang kowe kok. Ya Allah, niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula kejokes lho, Pak. Lah niken kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho, Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Lah kowe gedange. Kok. Ya tak bacok aku wedik kekrek. Tak suhu ampluk Mas aku. Lah napa wong Aja kekrek to. Wong dikaplok kok. Ora maksude. Nah kene, rene. Difoto, difoto. Arti nggone apa? Difoto nggih status. Kowe tak foto. Nah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Wes pas. Kene. Nah, fotonen kan? Yo, karo Mas aku. Iya. Ikan iki. Dek engko mengge status iki engko. Ya Allah. Gusti. Iki malah kaya film Monkey King lho. Seneng ya. Mas aku. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak kotak Mas aku. Ya. Niken kok ya nemu topeng barang. Apa topeng ngene kok jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono lho, halus lho. Satria lho, tung blang, srisik. Nah, halus ae. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo. Aku mau isuk nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isuk mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isuk mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceperan kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trima, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badanku Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Mas aku. Ya karo tung dlang alus lho kaya karon sih. Nah, tung dlang tak danding tung tak keplenyek. Tung dlang danding tung melenyek debok. Tung dlang tak danding tung keplenyek telek. Aku temen aku tak IT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki sang ganteng ora umum. Ya terus udangan karo ayu. Ya apa-apa. Kan terus kan kuwi kok nguyah tenan iki cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak niken ben nembang. Iya, Pak Dik. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak. Nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to Mas aku? Ya, Dek. Peran cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. Aja ngalia teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ora.
Mesake aja diganggu wae. Prandeni maksa sakar. Kowe iki lek dijane turu lho kowe iki malakne iki. Turu apa nyawang to kuwi? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken kok malah kemekelen nang. Jebul kang masuka Nggih tas ya Le, suka sekolah ya Le. Sekolah. Iki kacune digawa kacune. Nah, budal sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Ku Pak. gregetne kok nggawa mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane kok. Padahal nih sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ora enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo ta sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Ah mbok ayo. Lah kok karo tase gedhi tase. Apa gaduk? Ya sak gaduke. Nanging wanci dalu. Jan bocah kok leh ayune ra ukur. Ya, iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Kira iso. Pamaya aku rabi ya. Sanggagae iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono kuwi jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono kuwi sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah Iya, ngopo kok kudune bojone ngono. dadak kon melu ya an? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita jak iki mergo nggih percontohan kok. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndi dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Hooh Le. Kok wedi kok piye? Rumah aku apik. Bukaan lek sumuk bukaan. Topenge nek bang bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Wah, Batman. Tanana ingkang rupeda. Tanana ingkang rupeda. Ngunta tresna nadyan mung srana piranti. Ken. Alam. Iki terusno ya. Terus Aku tak pamit sik. ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei. Ora iso. Awur iki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku usah kok aduh. Iki sampean umur piro Cak Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten? Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu Blangkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe ngono kuwi digawe blangkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembangnya tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sembur pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Nggih. Juga mboten kesupen tamu agung sing mboten pareng rawuh
juga pepundhene awake dhewe engko tanggal 16 Januari awake dhewe sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Alhamdulillah. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok sembah diaturke nuwun. Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek uncek. Oh. Bukaan WA-mu. WA-mu lho bukan. WA-mu lho bukan. WA no. WA-mu lho. Mau Pak kula ora rangkepan kok. WA, WA iki. Lah nggih WA aku to. Maksud- WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti apa HP? Chat WhatsApp. Chat. Oh, Maksudnya Mbak. kowe iki di-chat karo Pak Eko, di-chat, Oh. di-chat wajahmu, di-chat. Ben sambung. Wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe pas. Coba kaya ngopo? Rambut. Joget ana cah bagus. Papujanku jejantang hatiku sambungku mongban Dalu. ngrupit kasaremu kalauman garamamu Kang Mas Kang merah titisake mure lestarine ati piratine tanan ingkang garume ya mangakibate aku mung Bayangno kaya ngapa uncek. Ramoe atiku iki yen banjur ngilingi bocah talo iki Pomo tenan sida Gati. Datang. Upama karo niken cah telu dikanthi, kowe apa ya gemati? Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lha ya, cah telu tak kanthi ki maksude anake niken upamane. Wong Umpamane. tembang to iki Nggih. sambung wanci dalu ki sambunge men bengi tok. Ngono. Nggih. Terus niken kuwi ndek anak telu. Upamane. Pamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Nah. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to. Pak. Gatimu karo niken mau karo anake. Ya karo anake. Lho berarti karo niken ra gati. Ora. Lah nyang apa? Oh kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar Kowe kon ngupeni anak telu ya. Mas aku ya. Apa, Nduk? Sambung Sambung Wanci Wanci Dalu. Dalu. Menika Nggih. lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih. Diaturke leres. karo niken untuk mek ngrungokne karo joget. Iya. Lho, kowe kok Lajeng ngrungokne? udah ada. lajeng pripun lho? Lah, iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu Lah, joget iya. iki lho? Heh? Lho. Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papahmu ya wis dalang ket Heeh. sore mau bar Ket iki sore. berlimbuan ya jek anune. Cek enak Ah. meneh. Pengrawit ya wis Nabuh. nabuh wisan. Heeh. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh, aku Iya. ya wis nyanyi sama trimo men joget tok. Men joget tok iki Lah nanggapne ki kowe. Lah ki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Mosok. Ora ado semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Ah. Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. Ra semangat. Lek tak jogeti sinden-sinden ya semangat. Semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan ngono. Malah linggo, malah linggo. Ya Allah Ya kok. Allah, Wong ya iki atur panglipur kok ngunduk. Ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki gegerku ra ketok lho kok mburi. Gegerku ra ketok. Lah Golek nggon sing iki apik. apa padha ra beneran to? Golek nggon sing penak, golek nggon sing apik. Komposisine lho. Apa-apa kok. Ya Allah kae nutupi kotak ki lho, Iya nutupi nutupi kotak. kotak percuma ngene iki terus nenek. Alah, boh. Wong nek diti kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran.
Ketok uripku ki ora beneran tenan ya. Aku bersyukur. Bersyukur. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya. Kok syukur kok ya? Ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Ya jal kowe ngletak kok ngletak kowe lungguh wis lungguh ya. Pun. Mas aku iki mau tembange sambung wanci dalu. Nggih. Cobi cahayu pundutanipun sing aguan dalem Soibul Bet penjaripun Pak Nar. Pak Nardi. Narto Sabdo. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngersakne ana Napa wau? Warudoyong. Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah, manut anu Warudoyong Warudoyong. cahayu manut penjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayupan nika to. Warudoyong mencelok ning Kuwi walang kekek. Kuwi walang kekek. Warudoyong Doyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saikine kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki ben tembang tresno katresnan sejati. Katresnan sejati. Pundatipun Pak Nardi diaturke Nggih. sedaya kru saking UD Jaya tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papa piye? Ya Allah. Oh, tenan to blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to judule apa? Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Lah, Mbok. Sing bener. Tresno tekaning pati sing bener. Lah nggih jenengan kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok mau terak-terokne iki lho. Wong kleru kok mau terokne iki jan rumah sakit. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut ngono Enten ae. tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Oh nggih, ha niku manut panjenengan diaturne LDR sing langgeng dayane rasa, Mas. langgeng dayaning rasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladrang po kuwi mau. LDR ki Ladrang lali. to. Ladrang. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Radi- Hah? Rada alus ngoten. Oke, Tresno LDR. tekane mati. Katur Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih, diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya, LDR langgeng dayaning rasa. rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Rusa. Tembang iki Jos. LDR ki kepenak. Nggih. Terima kasih Sayu. Binarak rumiyin sing baku tetep ditungake ya, Nduk. Pak Nardi sekeluarga juga tidak lupa ya kuwi Yang Putri Bu Kasih. Injih. Muga-muga enggal kaparingan seger waras. Amin. Sehat pulih kaya wingi Uni. Tasakuran dalu menika muga dadi tombo karena sing ndongake piantun pirang-pirang. Amin ya robbal alamin. Nggih, binarak rumiyin Cahayu Mas Uncek. Nggih. Iki kanggo spot njajal ki ya pundutan saka sing nganggo dalem Pak Nardi ngersake Warudoyong. Ngaten. Ugi wau kesupen kula. Apa? Saking ponakane Pak Nardi, Nggih. Mas Deni napa sinten wau. Nggih. Iki ngersakaken mangke gala-gala kalih priyayi daman. Oh, ngaten.